Udus. Mas Teguh. Teguh Yuwana nang gone Slamet. Slamet utang karo Teguh. Saka kersaning Slamet. Duh. Cocop mbun-mbunamu, Truk. Aku ora apal, Truk. Teguh Yuwana Slamet, Teguh Yuwana Slamet, Slamet nang gone Yuwana. Cocop mbun-mbunamu. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersane Gusti modal ora kowe. Weh, Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersane Gusti kobong awak. Waduh. Teguh. Go Teguh. Kowe nang gone Yuwana. Goleki Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Wolo. Modar kowe. Kobong awakmu kowe. Do melu golek demit. Apal woreng. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersane. Teguh Yuwana Slamet, Slamet. Teguh gah aku. Kang apa reng? Kuwi lho. Teguh Yuwana Slamet. Ora ta ya ora tekan kuwi ora. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wel. Gong, kene rampungane kene. Teguh Yuwana Slamet, Slamet. Wah, demit iki. Liyane kok kon mam sosis. Teguh Yuwana Slamet, modar ora kowe. Kowe. Kok kapake gong, cokot sisan. Tugel sirahe. Kaya Ndara Gatotkaca aku pancat pundake tak tugel sirahe. Kuwi dimbanke wae aja. Dimbanke ora. Mati. Karepmu ora. Setan endi-endi akeh banget. Waduh. Ada apa? Setane medeni gong. Apa? Heeh. Weh, lah iki sing mbok menawa jenenge kuntilanak. Ih. Ih, ha. Lho kuntilanak kok guyune kaya seniman. Sumarika den prayitna semuliris semuliris eko balik om om matur nuwun den. Sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar yo mung sejatine bakal nanjihake Kakang. Nanjihke perkara napa? Pusaka Ngamarta katelune, tumbak Kurawelang, payung tunggul naga lan pustaka Jamus kelima sada uncat saka pagedhongan pusaka. Apa playune pusaka menyang Karang Kadempel? Sejatosipun pelajaring pusaka ngetutke kalih anak kula Bagong. Tumunten sampun dipun pasrahaken dhateng kula lan sakmangke sampun kula papanaken wonten ing papan ingkang murwat lan boten badhe wonten menapa-menapa. Ya yen pancen kaya mengkono Kakang, aku ngaturake panuwun lan nedha nrima sarta uga ngaturake sepira keluputanku diagung pangaksama. Dene meh bayaku kerut larut kelawan pengendikaning Koko Prabu Ndorowati Kakang. Mboten napa-napa. Ning sing baku gegayuhan kula menika mboten gegayuhan kula pribadi. Niki kangge negara Ngamarta. Nganti kula rewangi kaya ngeten iki merga gedhening tresna kula kaliyan negari Ngamarta. Pengajap kula kawula sak Ngamarta sami gesang ingkang sae. Embanipun kados wonten ing kayiwangan, mboten wonten raos regejegan, mboten wonten raos memungsuhan. Wontenipun namung raos mat sinamatan daya dinayan. Kadidene gesang wonten ing kayiwangan Ndara. Ya ta yen kaya mengkono punta sakadang bakal jumurung kersaning Kakang Badranaya. Matur suwun Den. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Yen to pancen kaya mengkono klilanana sawetara wektu Punta lan Werkudara bakal cumandha ning Karang Kadempel. Menika langkung prayogi Ndara kuwi. Ora trima sanggrah wonten wingking mriku Den. Kang ya para Pandhawa ya gumulung. Oh. Nalika den prayitna semuri reseka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi. Lancur-lancur Pandhawa. Iya, Kek, aku sing sowan. Ya, Kyai Semar aku sing sowan. Ya, Siwana Yantaka aku sing sowan. Enten apa, Gus? Gandeng pundhenku Pandhawa, Siwa Puntadewa wis rawuh ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ana ing Karang Kadempel. Apa sedyane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa, utamane kabeh para putra mligine aku, Kakang Garut lan Kakang Antarja. Pun samapta ing gati sawiga ing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya. Matur nuwun, Den. Derek bingah kula. Nala Gareng Petruk Bagong, dalem Pak, dalem Pak, piye Pak? Ndaramu nom-noman iki jago ngono sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik, tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Nggih, mangestokke dawuh. Den kula titip Karang Kadempel. Tentrem lan mbotene saka sampeyan lho, Ndara. Ya, manut karo kersaning Kakek Semar. Ya wis ora apa-apa karang mbangane dadak diseseke kesel ya awake. Heeh. Dipun sekecaken nggih, Gus. Iya, nala gare wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung bapak mboten wonten, kula karo sampeyan karo Ndara Garkaca Ndara Antarja jagongan mat-matan bebasanipun wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Adu kecerdasan ya kena. Bedak-bedik ya kena. Apa reng bedak-bedik? Bedak-bedik ya apa? Bedekan kuwi jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong iki apa ngono ora. Iki cah enem cukup lho iki. Ya, ngene kula kun tumbaske alate. Ora usah. Nggih, moh. Kowe tak golekke cliwik lho. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbaya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton lir kincanging risang maweh gandrung ngramyang balaning Sang Betari Durga wis manjing madyaning Karang Kadempel eling-eling watak kajiman datan sumrupan dening sinten kemawon sigra manjing angganing Sang Antarja nalika semanten dadi malik watekaning Sang Antarja nyaut Sang Gathotkaca linarak wani kagiat Sang Antasena wau. Reng apa anu dalem gong piye anu dalem iki ketoke Karang Kadempel ana sing tumindak ora prayoga kecarane Kakang Antarja ora ana apa-apa kok ngreng kaya buta nyaut Kakang Gathotkaca weh lah ditulungi den ah mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndara Antarja ketoke meneng wae kok ngerti-ngerti ngero kaya buta. Nyaut karo Ndara Gatotkaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kowe nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora, aku ora ngopo-ngopo ya rek. Bagong sing ora ngalamun. Ah ora tau ngalamun-ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realita saja. Rasa ngalamun sing werna-werna nek nganti Tru, weruh ora kowe? Weruh apa? Celorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek celorot abang kuwi daru beksi, kuwi teluh brojo, kuwi santet. Mula ngati-ati, wong melek kuwi bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan, aku ora kok reng. Aku ya ora kok, aja nganti kok ya. Nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe. Mate dhewe aku. Wong, lho, wong. Wes modar dhewe aku. Ayo sambato. Ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulasara dhewe ke. Woi, ada. Ah. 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 Dimas. Kang Karang Kadempel ditekani jim setan mri prayangan. Ora pangling balane Bathari Durga. Aja ngalamun kang ndak Kang Slupan jiwane iblis. Iya Dimas. Hot biar ayo apa? Ayo. Gong gong eling le eling. Gong sadar le. Waduh demit apa ya iki nyedot-nyedot barang ngene iki. Gong sadar, gong sadar. Piye leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing apek. Iya. Titenono. Nek ora nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kowe nek rung nganti metu rung arep. Lho kok iso ora gereng? Tru. Mambu banget lho, Tru. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Udan iki tak wisuhi nganggo sabune ra ilang. Kebangetan kok iki, Tru. Ngati-ati lho, Gong, ngati-ati. Iki kabeh Karang Kadempel kawulane akeh sing padha Kang Slupan mesti ditibani karo daru beksi wisa racun. Mbuh sapa sing nibani? Mula welingku aja ngalamun le. Ah, aja ngalamun. Wah, ngati-ati pokoke. Ya. Tru, pripun Ndara? Gong non. Nek kowe nganggo netra batin sawangan. Dampyak-dampyak laku ning demit sintan pri prayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat. Terus Kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya. Nggih. Ayo Gong ya. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Pak. Sampeyan ora nyawang Karang Kadempel kok Pak. Karang Kadempel piye? Tata lahir pancen tentrem ning batin kobong Karang Kadempel. Kobong kenawa? Ngendikane Ndara Antasena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak Karang Kadempel. Ki mau Ndara Antarja kang slupan. Dilingke karo Ndara Antasena, Bagong kang slupan, aku sing nylametke. Ndara Antasena dawuh karo aku, bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit. Apa ya? Ayo. Kudu duwe, Pak. Kowe engko nek ketemu demit, kowe ndonga teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Muni ngono, engko demite kobong. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Iya. Gong dabalke. Siap. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ah, wis ngono kuwi. Teguh yu ayo le. Yuk. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Bagong dapalke. Teguh nang nggone slamet. Piye, Pak? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Goblok. Mantra iki ora dibolan-baleni. Ora ana kekuatane. Teguh yuwana slamet, slamet adine teguh. Truk. Aku ajari truk. Oh, ora apal-apal kowe. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka lor. Ora. Kersaning Gusti. Saka kersaning Gusti. Heeh. Tambahke. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet teguh karo yuwana slamet. Ae ae ae. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Udus. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Halo. Mudyar mandi bapak. Ndi wong Karang Kadempel. Udus. Mas Teguh. Teguh yuwana nang nggone slamet. Slamet utang karo Teguh. Saka kersaning slamet. Duh. Cocop mbun-mbunamu. Truk. Aku ora apal, Truk. Teguh yuwana slamet, teguh yuwana slamet, slamet nang nggone yuwana. Cocop mbun-mbunamu. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modal ora kowe? Weh, teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Kobong awak. Waduh. Teguh. Go teguh. Kowe nang nggone yuwana. Goleki slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wolo. Modar kowe. Kobong awakmu kowe. Do melu golek demit. Apal woreng. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning. Teguh yuwana slamet, slamet. Teguh gah aku. Nang apa reng? Kuwi lho. Teguh Yuwana slamet. Ora ta ya ora tekan kowe ora. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wel. Gong, kene rampungane kene. Teguh Yuwana slamet slamet. Wah, demit iki. Liyane kok kon mam sosis. Teguh Yuwana slamet. Ah, modar ora kowe. Kowe. Kok kapake gong, ah cokot sisan. Tugel sirahe. Kaya Ndara Gatotkaca aku pancat pundake tak tugel sirahe. Kuwi dimbanke Pak Tru. Aja. Dimbanke ora. Mati. Karepmu ora. Setan nang ndi-ndi akeh banget. Waduh. Ada apa? Setane medeni gong. Apa? Heeh. Weh, lah iki sing mbok menawa jenenge kuntilanak. Ih. Ih, ha. Lho kuntilanak kok guyune kaya seniman. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet. Truk. Aku lagi weruh demit iki ana raine loro. Apa? Tenane gong. Wah, domonge kok sing rai dhuwur wedok. Sing sijine lanang. Kok iso? Wah, godhek wae simbar jajan. Tak duduhi kok. Ya, ya. Karo ndonga. Ya Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka Gusti. Tara. Tara kuwi lho. Dibuka karo dicarap to, Pan. Iki nggo sembrono, iki nggo sembrono. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh Yuwana slamet. Ah, iki ngopo kok nyok? Nyokot irung ki ngopo? Gemes aku. Saentuke lah. Ora wani nyokot kono ya nyokot irungmu. Emoh ora jero ora. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Arep ngopo? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Meso nyaut. Asine, Tru. Aku iki wis dipangani karo demit pirang-pirang kok. Kowe iki ya kok le mempeng ngono lho. Ah, Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Aduh, mati aku aduh. Piye, Gong? Wis aku wis aman nang kene wis. Aku tentrem aku, Tru. Tangi kowe ketibanan demit ngono ora apa-apa. Aku tibanan ora masalah. Iki lho kaya ngene, ora apa-apa wis ben nang kowe rasa-rasa piye-piye nang kowe. Kowe nang kowe. Rasa piye-piye nang. Bagong kuwi wis jenese ora jamak-jamak tiba ana. Meso ditadrai. Eman eman. Eman eman eman. Dapure ora eman ora. Karo kok ngono ora. Teguh Yuwana slamet slamet modar kowe. Khusus kowe tiba pisan. Teguh Yuwana slamet slamet modar kowe. Oh. Rasa tak ketokke ngono. Teguh Yuwana wujuh edan iki. Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Wush. Tru. Demite nggo selang. Demit tukang nyirami maning sajake. Teguh Yuwana slamet-slamet saka Gusti. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana mudyar kowe. Kapokmu kapan? Kok kapake reng tak ukel. Kapokmu kapan? Modar pokoke nek tak ukel ora. Oh, ah, oh. Ah. Mak Cilik, nuwun sewu, ora jeneng aku arep wani karo Mak Cilik, nek Mak Cilik arep gawe bubrah gegayuhaning Siwana Yantaka, Mak Cilik kudu mentolo karo anakmu dhewe. Siwa Punta wis rawuh ning Karang Kadempel, Bapak Kyai Jodipati wis rawuh. Apa Mak Cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampean ora ngrasake jaman sampean kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentolo mentalane sampean kuwi arep bebeda gayaning Siwana Yantaka. Nek ngono pancen Mak Cilik ki ora ngerti tresna asih karo kakekne Semar, ora ngerti males kabesiyane kakek Semar. Terusno monggo tekan Karang Kadempel. Nek arep dadi beda, bebedanen Semar Badranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat terus sapa-sapa Mak Cilik. Wah. Ah. Antasena piye? Merga saka abot-abote Koko Prabu nggone nyuwun kelawan aku ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna. Wis aja tok penggalih. Mundura nyawiji karo para punden Pandhawa. Iya nggir, bocah bagus. Marika den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani ing Semar. Sapa? Degya Kala Jajal Werka. Jajal Werka? Ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta, apa lemu dadi buta ki rung suwe? Wah. Lah kok dadi kaya mengkono ucapmu? Iya. Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan, tangeh kula wani mapake buta sing gedene sementen, mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan niku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan niku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi perkara niki dirembug. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin, bumi langit dadi paseksen. Semar mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewa dene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik monggo mboten napa-napa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten niki. Sing dadi nyatane nek genep setahun rong taun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lah niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula, ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik-apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan ya ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan-dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Jagat Dewa Bathara Kakang Semar pancen ora tedas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Ah, matur sembah nuwun. Yayaji apa wis rawuh ning Karang Kadempel sampun? Werkudara iya sampun. Menyang endi Kakang? Menika mlempak teng pendhapa Karang Kadempel nika napa Ndara? Semar wis rasa kakean gunem sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadya balamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kulawargaku sing neng kene, sanak kadang mitra kawruhku sing neng kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kulawargaku sawan kene. Ah, kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Sedaya wis petingal padhang Ndara. Mugi-mugi kelampan anggen kula mbangun kawula sakwetahipun wekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika menawi wonten lepatipun diagung pangaksami. Sura sudira janing kang retsa brasta kaping olah Darmastuti. Rahayung samya makarya, rahayung samya pinanggih. Suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika, Ndara.